Angkrik. Skala main. Bingung aku ini. Tuh, iki yo ngene. Duit gak nyekel. Kari piro iki, Mas? Sewu. Gambar pesawat pisan. Wis. Dodol apa maneh aku? Karangan oma ya diditili dulure ebesku. Ono kari jeding. Tapi yo gak masuk nek didol yo. Apa aku bunuh diri ae? Bunuh diri? Nggih bola dondong. Goblok. Wis aku tak telepon arek-arek cuk. Iya. Telepon turam ae. Halo. Selebar Vespa. Nandi kon? Rinio nang pos. Sumpah kau rek. Parlanan di parlan. Apa? Manuke Joko Jemut. Abo. Kok iso arek iku? Tak telepone wis. Oke, Rinio ya. Kok iso cuk parlan. Manu Joko Jemut. Ih. Gak ngerti. Telepone. Halo Lan. Nandi kon? Rini nang pos. Lapo gak iso? Kon lho kok iso? Manuk dintup lenying. Turumu iku nang sawah ta? Angkane. Wis Rini nang pos, anteni mbek turam ya. Oke. Siap. Iya, Jambon. Butuh duit pol aku, Jambon. Yo, Jambon yo. Kilono piro, Mas? Kon lho lapo sih? Sik, anak kancaku Jambon. Apa sih, Cuk? Kon lapo? Sumpah kau. Sumpah terus. Mari kalah main. Kalah main opo? Biasa skateboard. Cuk, kontau wae main ngono-ngono lapo kayo. Justru tuwek untuk main. Ngono lho. Nek gak main iku pancet ae kon ket ben gak berubah balas yo. Parlanan di parlan. Ambol mau telepon wae apa? Ngomong jare OTW bisa. OTW. Salah. Kok iso arek ku ya mau. Apa sih? Jangkrik kan dirasani rek. Kok lu lapo sih telepon. Kok gak jelas sih. Sumpah aku. Lon. Oh, Mari kalah main nah. kon ku lapo sih? Ngene-ngene iki bisa lapo. Ayo. Duh. Ini iki sok hasil. Hasil endi? Lah iya kari 1000 iki. Tek lah gadekno kabeh. Iku jenenge boncos, tolol. Blok. Ya apa mau dek kontrole? Lancar kok Mbak, aman. Sama ini mau ya apa pasiennya? Mbak dek aneh-aneh penyakit wong saiki. Aneh-aneh ya apa sih Mbak? Ono sing ndase geringging kan. Ono sing anune kemeng. Anune apa iku? Anune wong-wong sing gawe perang-perangan ambek bojone. Waduh, anak-anak ae. Lah terus ya apa terusan ngene iki? Aruf. Sumpah kamu ini rek. Enak lapo ngene iki yo. Apa iki? Ih, cuk. Cuk, pancet ae arek dulu. Wah, ngono. Yo iki tombo iki. Loro teko tombol iku. Masuk ya. Jos iki. Dalam
enggak ya di aku no. Parfum, di parfum kan. Iya. Parfum ini Iya, parfum. bener sih. Kaone kan. Pokoknya ganteng, pokoknya ganteng aku bisa. Iya. Iya. Masih Mas. sampean. Kalau njaluk tolong ta. Ya tolong apa, Mbak? Tenang aku mau lepok Mas. Nanti, Mbak. Iki lo ide Mas nang Jalan Merdeka. Kene lo Mas, wis ayo ta. Wah, kita. Yo. Wis saya, Mbak. Ayo wis. Santai ae, Mbak. Wis jae Mas. Iya, iya. Kan dicetaki. Iya. Ayo nek dawa, ya. Hmm. Kok sing dawa sing pokoke sing kari sing beda dhewe iku sing ngetekno. Sing loro. Setuju. Siap. Ayo. Ayo. Dawa sing dawa dadi. Nah, Kan aku dawa karo. Iya. Arek kan loro. arek lurus. Kon enggak. Wis sing sabar. Wis lu Alah wis kesuwen wis milih situ ae iki lho wis. Ayo sayang, sini sayang. Aku gonceng ngarep ya. Oh iya kene wis ndang Aku cepetan. nemburi ae. Hah? Oh iya wis. Ya Masuk boleh iki, Rek. kakak kira. Astagfirullah, keliru iki mau. Ya apa sih Mas? Iya, sik tak putar balik. Kok matel arek. Duh, bali dhewean aku ngene iki. Alah apa yo? Nggak TikTok kan. Cok penak rek rujakan iki. Tapi mbek sopo? Ya, arek gak ono yang pencite sopo yang sing dicolong iki? Gak sopo yo? Tuh, sumpah. Hancur arek-arek gua telison. Hei, Aku Cok kon Duh. Ono goncengan. Kan di pedaku. iya. Aku mang iki lho. Judi mang lho. Kelaran aku. Kon cok gendeng. Lu Lah terus di pedaku. tak dol. Susuke. Ya. Tularan aku mang. Si anyar cok. Menang di tok dir. Lah kok marun boncos lotong iki. Lotong Lumayan. manus. Sok kaya ngopi. Tuhan. timbangane kano. Iya. Sono lho, Mbok. Iya, sepura. Gampang lah, joli wis, gampang. Lah iya. Engko nek menang, Yo, menang tapi. nang ae. Peta anyar rek didol. Kosong urung. Lah iya. Kon iku lha apa sih, Cuk? Lha apa sih kon iku? Iki cok enak rujakan cok. Iya, Rek. Sini, sini. Iya. Wah, enak iku jane. Kok jono ya pedaku ya. Iya, tenang ae ta. Iki lho. Jangan sih, jangan sih lu. Ayo lho. Saiki rujakan pencite sopo sing digawe? Iya ya. Nyolong tonggo. Ono, ono iku. Oh iya, ono. Ayo. Wah, tapi wonge wedi cok. Justru iku, Cuk. Medit tak medirok ae. Los. Ayo. Kelas ya. Yo nang ndi kene? Rahasia. Ayo lho. Ini lho. Ayo wis. Ayo wis. Dal. Tinggal lah. Yo dhek ini Gampang gampang. ya? Apa? Jani. Apa wis? Iki ya. Iya iki. Masuk iki. Tepak rek ono bocah rek. Kene. Ayo. Wih, cantan. Ayo, tak teko iki. Yo wis sungkin. Wis, awas. Aku Cuk. Ai, Angel angel tenan nih. Iya, ayo. Apa arek iki? Apa? Pak De. Iki Pak De, latihan berat ayo Pak De. Ayo. Ya. Ya. Kok ya. Anjen arek gendeng. Arek nom-nom iku gendeng. Cepetan, Cuk, cepetan. Kesal. Itu piro, Mang? Oleh situ, Cuk. Kalau situ. Iya. Was pundakku loro. Ateli Pak De mau yo. Iya. Terus, ya. Bagi tugas iki. Jangan ngene. Awakmu mulai juga lading. Yo.
Kon jaga bumbu. Aku jaga wadai. Yo. Oke. Wis, ayo kejar. Ayo. Tuh. Tak kau emang. Ada. Sawangan itu, samsung depan ada. Nanti aja. Baik, mana? Tak non rek manuk lantang ngene. Sampai ndi yo? Aku nih. Oh iya iki. Masih. Ya, ini nice. Duh. Leme itu kari, Cuk. Arep tak umbe, Mas. Cukup sih. Wih, tise sobrek wis tepak Masuk nggone palan, tapi nandir emang. Cok, tak tinggal ae, apa salih dhewe mau ninggal aku. Ayo dise dhewe. Cipane. Andi arek. Pas. Kecil Kak. Tapi rasanya aneh. Anjir mau. Cok ngawur Kak. Apa kon iki? Kenapa kan? Apa kon? Apa gara-gara ya? Mangkane ora cok kemaruk. Ora Cok, ayo Cok kon dokter Cok. Kan kena apa? Sambil tekan ndi? Mau gak tuh. Lah iki lho, sing keteko. Yo mau gak arep Cok, ayo Cok. Suwen kon niku. Wah, iki. Ya iki. Wis ayo. Wis digono. Iku wis ayo. Oh, aduh. Cangkrik apa tuh rek sapi iki? Iki temen omah ya ta? Ya iki temen omah ya, aku mau mari ketemu lagi omah. Iya. Ojo iki yo. Mbak, tolong Mbak. Mbak, woi. Anak apa, Mas? Mas. Anak apa? Iku Mbak. Iki lho, Mbak. Apa? Loro, mbok gak arep kena apa? Obesitas. Apa kancane? Obesitas. Mbok. Sapi ku iki obesitas. Kena apa mau nih, Mas? Lah aku gak ero, Mbak, makane aku arep kena dokter silaan. Nggih, Ya, ini nggih. kan aku keterangan dari Nggih, dokter yo. nggih. Lah iki yo, ingonanku mbok kena apa? Nggih, Mas, apa sih, Mas? Masuk sih, Mas. Ayo. Kene, Mas, pentek kene, Mas. Iya, Mbak. Dulu. Alon-alon to, Mas, wong loro tambah dibanting. Saya tak joko nalat sih. Apa ya? Kok gak karu-karuan gini sih, Mas, posisinya. Pentok to sih, Mas. Terus tak merene, Mas. Wis tak nurut to. Waras-waras. Iya. Sakjane iki mau kena apa lah iya ono pasien kok aneh-aneh wingi mari kena ngene saiki ono maneh iki gedene ya kan. Sik tak periksa sik iki. Sik dukure Mas tensine Mas 666 iki lapo iki jane. Arek iki mau. Sik tak periksane sik. Temen tak gak saja. Lah kok dengkul ini. Ono abane, Mas. Gak apa-apa tarik iki mau, Mas. Aduh, dokter agak tolongan. Ceritane iki mau ya apa, Mas? Kronologine, Mas. Kok dadi ngene, Mas? Loh, tambah meneng ae. Aku mah keracunan taek. Aduh.